Tresmoro nuwat tiga kula angkat kula lampu tresno datang kencang saking dawa lare wangi lapateni lahire tresno kang suci rasanya kita Agus Mira wisi nyawisi Matur nuwun. Tetep eneng kono sik, Nduk. Lah aku gek nek koncone. Lha dikancani penonton akeh kaya ngene. Matur nuwun sampun maringi kangge genduk legit Mas Gading. Mas Gading. Sinten? Saking sapa Nduk sing wis maringi, Nduk? Mboten ngertos. Lho iya. Dari siapa? Iki teng mriki Kenalan. Oh, itu owner roti sajian. Nggih, matur suwun, Bu. Ah, Sing kagungan onere anu Nduk roti roti sajiem. sajian. Roti sajiem. Wis diparingi ta, Nduk? Tak Sampun. dudu enek piyai sugih Nduk wong piyaine lomo, Nduk. Nggih. Kaos ireng arep kuwi, Nduk. Ala niki to, Pak. Dei kok. Biasane nek maringi caci Sugeng dalu Pak Kangko Buduwi. Ya. Wis sugih tenan, Nduk, sugih tenan, Nduk. Allah ki lho Pak De langsung Pak De. Nduk legit. Aku jalukno sisan. Oh njaluk dhewe Pak De. Iya. Biasane 500 lho Nduk nek Pak Kangko iki tenan, Nduk. Matur sembah nuwun Pak. Wes cangkeme rasa cerewet. Biasane 500 lho, Nduk. Matur nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun panjang yuswa. Amin. Nek kuwi Sehat selalu. Amin. Amin. Nek Pak Kangko wis turah-turah Nduk duwite kintalan Nduk pisan. Ya, betul. Amin. Donga kok kuwi kok. Nggih. Matur nuwun. Nduk legit putra daerah. Ya, betul. Budaya tembang-tembang Jawa nggih pinter. Iya, Niku nggih. tembang klasik-klasik nggih saged tok. Mas. Saged. Nggih. Sing klasik apa Nduk tembange Cahayu? Klasik nggih. Nggih. Iki aku ning kene dhewe to Pak De. Dikancani piyai akeh kok. Lah aku ning kene ra nek koncone lho Pak De. Pak De koyo ngono. Kok nek aku rono ndak ora nek sing maringi kowe malahan ngono. Ayo wes. Sing klasik. Apa sing klasik apa, Nduk? Klasik nggih. Apa? Pangkur. Pangkur apa? Pangkur sing kalau sing mingkar mingkur. Ngene kan? Iya. Iya. Ya, kae. Iya. Pangkur apa ya jenenge? Kowe nembang Nduk, aku dodol es teh kok ning kene kok. Apa ya enak udah kalian dadi Laden. Ora apa-apa. Nek grup iki jan ngene iki kok grup tawon das iki ngene iki kok. Grupku iki ngene iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para tamu. Kok kene sing jawab to Pak De? Diulangi. Sing banter. Diulangi nggih. Ya, diulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten kan nek penak ngono lho. Perkenalkan. Nggih. Perkenalkan nami kula Legit Mustika Puala. Legit Mustika. Puala. Wala daleme. Daleme nggih mriki Sragen. Sragenmu ngendi, Nduk? Sragene desa apa kutha? Sing desa Sing desa kuwi Sanggrahan Ngrombo Tangin Sragen. Oh, kuwi desane. desane. Kuthane, Nduk, kuthane. Pilangsari. Gak ngerti, pokoknya daerah Pilangsari, Pak De. Ibu nama siapa? Ibumu jenenge siapa? Asmane siapa? Suci. Loh, kowe iki Legit anake Suci. Nggih. Iki bapak, Nduk.